tanpa kabeh pangeran lan ratu sing teko ing kene. Kowe kabeh kudu ngerti, yen tlatah Arya wis diwenehi anugrah ingkang gedhe karo dewa. Saka pengorbanan geni sing wis kelakon, lahir putri suci lan Arya kaya geni. Dheweke kaya gendera ing puncak candi utawa rerenggan ing jero istana. Dheweke putriku saka Pancala jenenge Drupadi. Drupadi bakal dadi garwane wong sing bejo. Minangka siji-sijine wong sing paling apik ing kene, tak jaluk para satria lan ratu sing pengen kebiasaane diuji maju ing kene. Tak tampa para priya ingkang luhur ning kene. Ana tantangan ingkang wis disiapake sing ora bakal bisa dikalahake dening kesatria biasa. Kendewa agung iki mung bisa diangkat dening ratu kang percaya karo kemampuane dhewe. Yen ana rasa mangu-mangu, gendewa iki bakal krasa luwih abot tinimbang gunung. Iki mung bisa ditarik dening wong sing wis bebas saka nepsu lan kemelikane. Pangeran Ngastina Duyudana bakal mlebu ing papan sayembara. Ora-ora sing bakal iso menangno sayembara iki. Iki dudu sayembara. Nanging iki rencana gawe ngisin-ngisini kabeh ratu ing kene. Aku bisa, koncoku. Tak wani izin Ratu Angga. Tapi kowe kudu oleh Drupadi kanggo awakku. Salam dulurku Duryudana. Muga panjenengan diberkahi Kanjeng Gusti Krishna. Kowe pasti ratu saka Angga. Tak sawang saka rupamu. Sapa wae bakalan weruh nek kowe iku sekti. Salam Kanjeng Gusti Krishna, kepanggih panjenengan niku sawijining kebungan lan kebenaran. Kabeh wong padha ngrembug kebenaran Ratu Angga. Nanging ora kabeh wong bisa ngeteni. Kados pundi carane ngerteni kebenaran niku? Kebenaran iku nuwuhake pakurmatan Ratu Angga. Yen ana wong sing diremehake ning uripe, mula dheweke ora bakal bisa nglakoni urip kanthi bener. Lan piyambakipun ingkang boten nate pikantuk punapa-punapa kejaba pikantun wiwit lair. Punapa ingkang kedah dipanlampahi Kanjeng Gusti Krishna. Wong iku kudu berjuang supaya diajeni, nanging tanpa ngilangake kebenaran. Dheweke kudu merjuangake kebenaran iku, nanging tanpa nduweni kepinginan sing ngluwihi hake dhewe. Tegesipun Ratu Angga, senajan gunung sing paling gedhe pisan ora kena nduweni kepinginan marang kalen sing cilik. Gunung sing nyoba ngendhekake kali bakal nemoni kerusakan. Hae kali iku bisa bebarengan karo segara. panjenengan nembih ngandikaken babagan segara utawi kekeringan saking gunung Kanjeng Gusti Krishna. Aku ngomong babagan takdir saka kalian iku Ratu Angga. Drupadi ayu banget. Dheweke kudu dadi ratu ing Astanipura.
Muga kowe diwenehi berkah, Drupadi. Ojo nglakoni iku, Drupadi. Kanjeng Gusti, punapa Pangeran Arjuna dateng marang Sayembara? Nek pancen Arjuna teko, aku duwe prasangka, Drupadi. Nek kowe bakalan ngerti luwih dhisik daripada aku. Salam Ratu Drupada. Nanging kula ing kene ing sayembara puniki kali kanca kula Karna bakal ngwakili kula. Maju Karna. Ratu Angga Karno, jenengan boten saged nglakoni bab iki. Tiyang kang saged omah-omah adik kula kedah nuduhake kabisane. Iki dudu sayembara kang adil. Kesaktenan ora bisa disawang saka manah. Putra mahkota Duryudana iku prajurit kang luwih hebat. Luwih unggul tinimbang kabeh pangeran sing ana ning kene. Yen sayembara iki nglibatake pertarungan, Duryudana luwih hebat saka aku. Sampun babagan iku sampun dados keputusan ingkang pasti. Aku wis ngabdi marang Pangeran Duryudana. Mula kemenanganku bakal diwenehi marang Pangeran Duryudana. Iki cara sing tak lakoni ning Angga. Iki wong tradisi ing negaramu. Nanging ora in pancala. Aku ora menehi izin saiki bali ning panggonmu. Prabu Drupada mengkhawatirake masa depan putri ini. Iki mung duduk dari hak. Nanging uga tanggung jawabnya. Amarga saka iku, sawijining sayembara iki mung kanggo para bangsawan wae. Lan yen wiji kekalahan ing sayembara minangka sawijining asor iku pamikiran kan salah. Kancaku Karna ora tau wedi kalah. Ngilangake hak kabumelo sayembara iki sing tak sebut minangka poyokan. Wait, mung bisa diseburake banyu. Susu wae ora bakal bisa nglakoni apa sing dilakukan banyu. Kaya ngono uga bukti saka kabisanmu ora bakal bisa diwenehi dening wong liya, Pangeran. Kancaku Karna bisa mbuktikake kabisane. Hei Karna, coba busriku lan marino sayembara iki. Iki kancaku Karna. Dheweke duwe hak melu sayembara iki. Lan dheweke sing kudu omong-omongan karo putrimu. Ing kabeh wilayah Arya, kompetisi iki mung bisa dimenangake dening wong loro. Sang Prabu Arjuna putrane Pandu lan Prabu Angga Karna. Yen rabi karo Karna ora kaya sing dikarepake Drupadi. Mula Drupadi duwe hak gawe nolak. Mandhepa Prabu Karna, aku ora sudi rame karo putrane kusir. Anakku Sir, iki ora bisa digagas Paduka Drupada. Putri panjenengan saged nolak omamah kali kula. Nanging boten gadah hak kangge ngina kalungguhan kula. Putri Drupadi mboten saged ngina kula ing ngarepe para pangeran lan ratu. Ing sayembara iki dheweke ora mung ngambarake kula,
Nanging uga wong sing biasake ora ditentokake dening garis keturunan amargi kebiasaan kuwi bisa diduduhake lantaran kekuatan lan jalaran Jer Basuki mawa beo. Putrimu wis kedosan. Menengo lan bali yo menyang panggonanmu. Keputusan ini karo sapa Drupadi bakal rabi. Sapa garis keturunan sing dikarepake. Kuwi hak mutlak sing dibuat Drupadi. Babangan kuwi mboten bener Paduka. Niku kebelet angkuhipun Putri Paduka. Paduka sampun dadosaken sayembaran puniki dados prakawis politik. Prabu Drupada, aku wis mutusake kanggo mungkasi hubungan antara para Satakrawa lan Bangkala. Panjenengan ngundang kita, nanging panjenengan ugi sengaja ngina kita. Iku ora bener. Aku ora ngerti apa-apa babagan kemitrane negara. Yen niatku dianggap ora suci, kula nyuwun Dewa Surya ngobong aku nganti garing ing kene. Ratu Drupadi, rungokno. Saiki aku nandhang sampean, nek sampean bisa nindakake tantangan iki. Ratu Drupadi, saiki delengan ing sakiwa tenganmu. Ratu Drupadi, apa ana sing bisa nindakake tantangan iki? Prabu Drupada, ing niki mboten wonten ingkang saged melu sayembara punika. Nanging ning raja-raja lan ratu-ratu ning kene mboten iso sing ngangkat busur iki. Pangeran Duryudana. Pangeran Mahkota Duryudana, Prabu Drupada, matur nuwun sanget awit saking usaha Paduka medhok Kandewa. Sampeyan dhewe wis mbuktekake yen dorong wayahe Kandewa pecah. Kang Mas Werkudara iku Kanjeng Gusti. Sampeyan kudu waspada Pangeran Duryudana. Amarga Kandewa Siwa iki digawe kanggo macam-macam tujuane. Sakliyane kanggo sayembara Dewa Sinta lan Drupadi, iki mung bisa dirusak yen tujuane wis mari. Delengen mukjizat iki, Kandewa ora bisa dirusak ing tangan sing kuat. Tegese siji, yen satriya sing bisa menangake sayembara iki isih ning kene. Prabu Drupada paring kalodhangan marang para ratu lan para pangeran kang pungkasan ing kene. Aku matur pungkasan menawi ana para ratu utawi pangeran kang kersa nuduhake kepisan. Monggo maju. Mestine wong wadon bisa mung yen pancen dheweke pengin. Inggih Gusti, matur marang para Brahmana. Saiki aku percaya yen nasibku sing didelekake bakal dicethakake ing ngarepe jagat. Paduka ing babagan sastra menawi prajurit pun suda karo sastra boten tetap menawi kita bali menyang Brahmana kanggo jawaban. Kita wis ngerti yen putrine Prabu Gadi omah-omah karo Sirucika. Paduka mugi karsa ngaturi unika dhateng para Brahmana lan ngajar para Brahmana melu sayembara punika. Nanging Gusti, anakku wadon lahir dadi ratu. Omah-omah karo Brahmana lan njaluk sedekah. Iku ora pantes kanggo putri. Nalika wong dikubur ing lemah bakal tuwuh dadi wit. Yen putrine Paduka lahir dari ratu, dheweke bisa ngowahi Brahmana dadi ratu. Kekarepanku yaiku gerwah putriku karo kesatria sing paling kuat ing dunya. Lan kepingin iki kudu diwujudake. Para Brahmana sing ana ing kene, yen ana wong sing terampil nang ing antarane, maju.
Kang Mas, boten prayogi menawi kita wonten ing riku. Paningalipun sedaya tumuju dhateng para Brahmana. Yen Duryudana weruh kita bakal nandhang bebaya, kita kudu metu saka kene. Kowe bener Arjuna, ayo. Kowe arep menyang endi, Pramono? Mikir mong siji. Kebagjan, kasasaran, sumpah lan ora ana kewajiban ing donya iku mentingake awake dhewe. Nanging wong sing duweni kabisan sejati ora bakal mentingno awake dhewe. Senajan singa sing lampung mangan mangsane tetep ditinggalake kanggo sing liyane. Punapa tindak tanduk ingkang sae punika ugi dados ciniring Brahmana. Coba pikiran kanthi teliti. Yen sampean duwe kabisan gede, maju. Kancamu Sadewa ora mung nyinyir, nanging uga ngeyakinake awakmu Arjuna. Awakmu wis ora bakal bisa mundur. Ayo maju Arjuna. Wong kang biasa goleki berkah wis dituwehi waktu kanggo nduduhake kepintarane. Prabu Drupada kula aturaken salam. Kanjeng Gusti Krishna lan Dewi Drupadi kula aturaken salam. Dheweke ngaturake salam marang Putri Drupadi. Saben wong wadon niku perwujudane saka Dewi Durga. Sapa sing ora ngurmati wanita ora bakal duwe putusan. Maju Brahmana. Saiki kue kudu kesah Brahmana muda. Mariki Pangeran Destrayumna bakal nyiapno jaran lan tandune. Keparingaken kula kesa paduka. Nanging kula mboten badhe nginakaken kreta. Kula sampun dados sumpah kangge mlampah. Nuwun. Berkah kanggo kowe, Nduk. Keparengaken kula kesah Kanjeng Rama. Tak izine kowe, Nduk. Sakwise entuk izin teko ibune Brahmana, kowe kudu balik nang Pancala. Berkah kanggo sampean. Pasuryan kang bunga wis katon saiki. Menehi aku kan tentreman. Berkah kanggo sampean putriku. Iki duduk saya. Ora melu saya. Ora tahu melu. Ada ora. Buang sing wis terampil.
kok karo kuning.